wong umur 23 24 kena corona wis padha. Oh, bahkan karo bojone corona ki apa? Corona kayak virus ning Cina kok iso pegatan iki bergane apa? Virus hubungane pegatan karo virus ki apa? Corona daerah kita kuwi corona iki komunitas ora nakal. Jawab kok, Mbak. Sapa? Saputri Putra. Saputri. Padane jalanan apa piye? Saputri. Iki lahirnya biyen zaman Salihul katene Saputri. Sing oh Salihul bareng iki. Oh bareng iki iya ceri Saputri. Mbak Denis manis panggul. Nunjuk jempol jentik wis durung iso ngotak ngatik barang wong lanang. Semoga kau latih binarak tetap sasaran kalian. Guyang matang masore. Ya. Bengi ki aku nampa undangan ning campur sari acarane mantenan. Aku diundang atiku kirang sesuk kene dinggo nyicil kreditan. Ngono aku ora nyemoni. Bu kurang sitok rek tuku sewek milih sing ireng wong wis tuwek bolak-balik iki zaman wis maju mulai ayo dulur rukun sakonco Indonesia iku bangsaku Islam Buddha Kristen lan Hindu. Mulai dulur rukun karo kancane gotong royong nyambut Pancasila dasar negara duweni maksud limang iki takdire jenenge wong lanang iki wajib golek sandang pangan nyenengne keluarga sing utama nyenengne wong tuwa. Mas Dijo aku yo matur nuwun sampeyan sering bali rene mergo lantaran sampeyan aku wis dikeki rezeki karo Gusti Allah. Muga-muga ngene kagungan ancet dikekno barokah sehat walafiat Allahumma ngono-ngono ya rasan-rasan kok arep mau. Wah, nanti mbak iki kok jenenge kudet. Yo ganteng nih. Ganteng ya tur manis. Nek arep koyo motor. Masa koyo ngene bojoke ya merongos. Merongos ning aku setia kok. Ya sing penting awake dhewe iki rukun karo sak tanggane, sak keluargane, penting guyub lan rukun nggih.
Lupain lagi lewat. Oh duduk, mati jenenge Nur Azizah. Mas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinagih kalian kula tak percil kalian sak kunrat ingkang kaping sepindah niki. Sang daleme Bapak Arif Bambang Wiyono kalian Ibu Sukarti Ningsih menika acarane mantenan Adi Prasetyo. Walah jenenge Didot itu culane asline Adi Prasetyo culane Didot Mas. Iki oleh Saputri Nur Azizah saka Kecamatan Selopuro, Desa Selopuro, oleh Tapak Rejo Kesamben. Alhamdulillah ketemu jodone iki awake dhewe niki ado-ado sebab apa ta Didot iki melok gubawe dhewe sana 3 tahun lebih melok kumpul ning kene iki bendina ngamen karo awake dhewe teko ngendi-ngendi saiki dikenali iki lho kanca-kancaku nyambut gawe dadi mari ngene cacah takoni ngumpuk kudu becek siji-siji. Ini kutu becek siji-siji nak becek iki nek becek anak delok piye delok no becek iki nak becek ketoke apa mbon Didot ngene sik enom ya nak-nake wangi lah 500 ora masalah sebab sik enom nek sik umuran piro terus selawe iya selawe umuran 500 umumane anu kira-kira 40 sampai 50 lah. Tangguh sakit itu tidak ada ya 3 air sekitar 100 nih sakit ya sapi api yang umumnya 70 mendubur sedikit 70 becak 5.000 karena sampai WD duitnya kurang balik tapi tak pikir gue ini aku beda antara anak gua karo bos ya beda dan kok makmu sebagai bos sebagai ketua kuyon makon tak kerja CS becek karo anak bang ini bagi sih mereka diomongin ini ya terbuka dong ya aku terbuka lagi kalau becek malah ngono saya di sini seket rambut polisi gua dapurmu lah iya lah aku nokok tuh ke 75 astagfirullah Masya Allah itu mau 5 nah itu 5 isi yang didot ini nah masa mau dicok nih kalau panganan itu goblok nah kalau lawan itu 5 orang masuk ya sama jadi dia becak dicok nih kalau panganan Yora sebagai ketua itu 5 Masya Allah aku izin aku enak buahmu loh iya selawe ya piye ora kumana no selawe makan kurang ya ora kumana mangan aku rumah aku ini luar biasa sebab apa Pak sapa ki jenenge Pak Bambang ku gedang-gedang itu gugel-gugel iki jenenge Pak acarane rong dino lho Tet mosok kuwi kabeh ya ora sing bayar kok lah iki kok piye lho lah iki dibayar kan Pak Mas Didot dibayar dhewe Mas Didot iki wong tanggung jawab wong rabi Mas Didot iki ora nek klerune wong meneng Tet nak ngorok tapi pokoknya sak grup sih gampang ketinggalan bis tandanya Didot serane wong lak lemu gampang turuan kan mosok diomongi ra percaya to kowe iki wong lemu iki gampang turuan dadi lak dadi wong iki sing cilik-cilik kuru-kuru kae dhewe iki pomene aku dhuwur ya sak meniki lah dhuwur sak meniki cilik sak meniki mesti sehat dadi aku kowe sing manis Loh, kok didelok ketuk kamu rapas kecil manis. Baru aku isine wong belajar. Ora belajar apa tapi sing penting kene iki nyambut gawe, siji nyambut gawe nomor loro ki awake dhewe nek iki silaturahmi. Paham ora? Kuwi penting. Awake dhewe urung kawan cetuk Pak Kacang iki. Bapak Pak Bambang. Iya. Pak Bambang sak setahun pisan urung kawan. Lah iya tapi alhamdulillah berkat Pak Bambang, lantaran Pak Bambang awake dhewe panggah dadi rezeki kan. Amin. Allah. Ini dadi barokah. Amin. Taparejo jarang kata ada ditanggap Taparejo iki. Tapi masalah dilo sing deloke sing nanggap pasangan itu. Sing nanggap pasangan iki. Tapi piyantune ngene-ngene. Tenan iki. Dalah kene. Halah sumeh tenan. Aku lewat kono mau. Pak mobil tak dikek kono. Yo mobil. Iya sing cilik tadi. Cilik. Malah belum-bilan. Tak dikek bupati Pak RT. Mau taminya ae mau. Paling ngono ning kene dia dihampirne lho. Wah, enek wong tuwek lanang, Cil. Ngono kuwi karo sokoke miring ngene iki. Miring karo rokokan. Lho, anu
dekku nggih, kula Mbah. Lho mampir-mampir kene kok ndang rokokan bareng. Matur nuwun, kula sak tenggalme didot. Oh, ning anu to nggih. Baru aku kira-kira enek 50 meter enek tak nomongan. Wes aku nggih, kula Mas. Dan pas ngopi deh. Lah ini mampir-mampir sik ngopi. Tapi ana kene yo. Mari nek arep tekan kene ning ruang anu kok terima tamu. Enek wong ayu lho betul Mas. Ayu karo iki anak iki. Karo iki anak iki yo mampir nih Mas. Sudah, nggih Mbak napa? Mampir-mampir mriki riyen bengi. Bingung piye jawabe. Harus tak jawab ngono. Tak jawab ae. Mboten Bu, kula disape. Goblok emang terus bunyimu aku. Lah to lahir ya? Santekne. Wong piye mi awakmu diketeh kok jare ngopi. Maksudnya jariku yo ngono. Akhirnya tak pikir sape. Wong manten lho. Ngerasa angel-angel ade nuturi manten. Manten iki dadi wong tuwek dan gak ning grup guyon macet sing nang tuwek awakmu. Iya. Betul ora ono. Beneran nyambut gawe tenanan aja ngomong tuwek ngono. Lho ngono iki pira gawe? 45 wis mening lho. Iki umur 45 ora bisa matur nuwun. Wis saiki wong umur 23 24 kena corona wis padha. Oh, bahkan karo bojone Corona ki apa? Corona kayak virus ning Cina kono kok iso pegatan iki bergane apa? Virus hubungane pegatan karo virus ki apa? Corona di daerah kita kuwi corona iki komunitas orang nakal. Enak sing anyar. Kunci Apa? komunitas banji. Kuwi ngomongin mantan lho, rasa anak-anak iki masak. Mantan ki ora bingung-bingung, sing penting sehat. Mas dijawab uga Mbak sapa? Saputri Putra. Sapit. Kadane jalanan opo piye? Saputri. Iki lahirnya biyen zaman Salihul katanya Saputri. Sing nggih. Oh, Salihul lho bareng iki. Oh, bareng iki Iya, Sri Saputri. Saputri. Mbak Saputri kuwi kudu manut karo wong lanang. Iki hukum. Iki jenenge keadilan. Nek wong wedok kudu manut karo wong lanang, nek wong lanang kudu manut karo wong tuane. Paham? Ngono. Paham. Iki aja sembrono, iki tenanan iki. Mantan iki ono. Aku kan Aku ora teko. pakai sampe iki lah mau mantan iki lah. Iki tenanan iki. Iya. Sing pertama siji. Iki lho, nih 5 iki. Ki nek dilut panutan itu tuntunan. Jentik, Jenis manis panggul nunjuk, jempol, jentik. Wis durung iso ngotak ngatik barange wong lanang. Kaya kowe iki. Mesti tangga kamu negatif. Masa bisa ngotak ngatik iki? Paribasan iki isu sarapan. Iki lawe tempe, engko sore yo tahu. Jadi diutak ngatik kesenengan wong lanang iki diutak ngatik. Oh iya. Mari ngono manis. Senyum sing manis. Wong lanang teko megawe kudu sing senyum. Kok bojoku senyum, Jen? Merongas bojone. Iya, berarti senyum terus. Iya. Iki unggulno. Wong lanang kudu diunggulne. Sombi lah perlu. Lek perlu disonggi. Ane mbut jelekne bisa. Perlu pasang tower ngono. Lah iki tunjukno iki sing salah iki sing bener. Iki sing bener iki sing lanang. Lek tak kepel lucur matane. Crok. Nganggo iki goblok. Mari jempolno wong lanang kaya ngopo ae tetep kudu dijempolne. Wadine wong lanang elek wong lanang tinggulono tutupono. Dadi yo ngono kudu tanggung jawab karo bojomu. Nyambut gawe rina wengi gawe apa to? Digawe dana kenakalan. Dana kenakalan itu aja nganti dilakoni, kuwi ngono dilumpukne digawe bojomu. Nek perlu ngene iki pumpung manten anyar ndang gawe omah cilik-cilikan sama dorose. Ini lho. Ya wong iku lupa-lupa lekat goblokmu. Sok ngerti sok iso dadi gedhi. Oh iya. Ah, wih, piye carane omah dora ben dadi gedhi? Oh, carane ya dora dingu luwe oke, akhirnya dijol, akhirnya tukone semen. ya. Iya, tak baca das. Iya bener. Mari ngono semen tukone pasir. Awake dhewe gawe pasir. Apa to tegese pasir? Pak. Apa yang mau Pak ngarep. Tegese wong urip ning alam donya iki mesti duwe arep-arep, kuwi duwe cita-cita. Kowe kudune urip ning alam donya iki duwe cita-cita. Cita-citamu ki piye bojomu dijak piye? Ya ampun kerja iso jero. Iso kaya ngono pasir. Sir. Urung lho. Ngesiro apa wae lah awakmu
duwe duit dan tuku aja nganti diempet-empet. Aduh, kok tegas tenan arek iki. Kok iso ngono. Hasil semen semono bojomu aja nganti merengut. Masya Allah, gurine gitu. Parmen aja nganti digawe bojomu ra kena. Aja nganti ditetak. Bojomu kena dikit. Kuwi ora pernah gas. Aja maksa ae. Jenenge lampu merah ku berhenti. Berhenti, paham ora? Omone Berhenti kuwi. Brambang. Bang. Kuwi kene iki bang. Paham ora? Bang iki Yo rene bang kene. Wong sak mengoy kaya Pak Bambang iki ngati-ngati. Paham ora? Iya. Ya ora? Ngati-ngati lek nyambut gawe, ngati-ngati lek sembut barangane. Bang, iki kudune tegese imbang keluargane, imbang samu barangi antara anak karo mantu iki dipadani. Oh, ya iso. Nek apa to kene iki? Kok iso ngono kuwi lho? Golek soto ora bayaran. Sing mesti siji Jogwati. Jogwati uripe ben mukti, Joko ilat ben ora kualat, Joko rasa ben ora cilaka, Joko polah ben ora salah. Jogwati. Jagalah hati. Jangan kau nodai, Jagalah hati. lentera hidup ini. Jagalah hati. Jangan kau kotori, Jagalah hati. cahaya ilahi. Kuwi lho Iki kan rumah Mbak Saputri. Mbak Saputri. Jagalah suami. Jangan kau kotori, Ridho suami. jadi ridho ilahi. Ikhlaskan suami. Bila cari rezeki, Ikhlaskan suami. bila cari istri laki. Saya orang apa-apa, saya masamu tapi nek. Iku berarti sing mantan-mantan. Tenang. Mantan lawas kali mantan anyar iki wis beda. Lah kemane mantan lawas kene nek remang-remang kene bius. Apa-apa iki wedaan iki mulai jam 7. Ngomong ora mikir ta. Wedake yo ora didelok. Wis to. Ane mau ora usah pamer, ora sombong. Omahku ki yo gumuk kanggo rejo kono lho. Omahku lan iya. Piye ngono? Ngono kuwi asane acara ngene iki wah kita nek percil wis langsung wedang kandel. Lah kok karo kena gremis lentur. Rupane koyo blang blontak. Tahu. Tapi lak kene ora jalan di rupane ngono kuwi ning lingkup utang. Lah lingkup jaba ora. Lah kono ki nuwun sewu tet saiki lek diomongi wong jenenge wong duwe gawe iki ya. Kleru dipaido bener ya disalahne. Itu ngomong. Nek aku ngomong sing duwe wong duwe gawe dadi lek contone umpamane Aku becek. Mene aku duwe gawe aku becek piro. oh kowe duwe gawe umpamane kowe Bu sapa jenenge? Bu Sukati. Aku Mbak Nesek ya. Jenenge kan padha ngene. Umpamane iku umpama lho Nek. Iki aja nganti dilakoni sing kaya ngene iki ya. Ora apik. Aku sing duwe gawe arep mantenan. Aku mantenan kok. Ora lanjut direse. Iya ya. Alah. Sepurane lho. Iki mau wong loro ra budal titip. Oh titik. Memang sik, mari ngono barengan dhewe ta terus karo rasa-rasan. Yo ngono lho. Ngalor ngidul arek batune delon. Tamurane belas ya. Iki sok-sok ngono iki. Jane ora oleh koyo ngono. Mari ngono terus mlaku. Yuk sepurane di aku terus ngerti sing kok Ngerti panganane lho. Ayo sik kok. Iki ngerti ngene terusan. Matur nuwun yo. Matur nuwun ya. Wah, sesuk rene to yo. Aku denane apa rene lho sampean ranane omah. Karenan to sesuk. Yo sesuk anek guyur matos. Ya sesuk tak rene tenan aku kan rene. Ya yo Karo mlaku. Soto yo jarang. Kuwi ora oleh. Kok rasa-rasa delok manten. Wah, sing lanang yo ganteng kaya ngono kuwi. Sing wedok ya Allah, anjene pece. Sok-sok ngono kuwi lah. Itu tidak diperbolehkan dibuka. Buka ora iki teko Mbak Lise. Oh, aku ngomong ya. Aku digawe. Terus aku becak kamu 200. Terus aku digawe. Yo, kurane kok yo. Aku gak teko. Aku yang mah repot yo. Ora apa-apa. Wis ora mah apa. Ya usah sih yo. Mau repot harus santan yo. Ya mesti hati-hati. Kowe mulai lah. Kowe mulai cendes. Aku meneng e. Soto iki baru kuwi lah. Dibuka. Ngancani kurang ajar aku balik saya.
asal duwe gawe keselamatan biasa wae jadi anak-anak nih. Nah, contohnya Pak Bambang lah, Pak Bambang istimewa. Sebab Pak Bambang itu kancane akeh dulure akeh. Alhamdulillah. Nyenengne warga iki jenenge sedekah rasa. Iki lho, sing contoh sing apik. Nah, Duwe bermanfaat. Muga-muga rezekine Pak Bambang iso dadekne barokah. Amin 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 amin. Terus ya. Kowe kono sik. Iki yo kacang. Yo kacang. Ya, Ngomong. nggih, Pak Bambang, sing penting mboten usah tukaran, ora usah denderan. Penting iki Batang sumun blak. Kepelan kowe. Main sing kanca landang metu-metu. Nyapa dulu. Nunggu Giliran opo standar ket mau. gila nih guring lumpuk. Kancane juga to kae. Wah, tak ore ta. daging lumpuk. Tenang Pak, komplit seniman-seniman lumpuk nih Bu. Lumpuk apik tenan. Acara ini bengi sukses. Sing nonton seneng, sing duwe gawe seneng. Pemainnya akeh. Iya. Dek sing ngandani sapa. Lho, ya jan awe dhewe kudu lupa dari kudu dulur ae. Dulur, dulur gelem awakmu nanggung. Ora masalah lho, percel apa enak kok jenenge percel Gersula. Tenan. Lah nyapa? Ini paling bahasane kok ora dikek apa-apa kan Mas Didot. Wis dibayar. Wis dibayar. Ora dikai ojo kuwatir. Napa? Mas Didot wis pasrahku. Iki Oh, Mas Didot ki apian wis entuk jatah nggo awakmu wong loro. Keruan. Makasih. Yo ngono. Wong iki jenenge dulur ki yo piye carane iso apik karo kanca iso rukun. Ora lepon. Nyapa? Kosong. Lho, kuwi isih nono. Ngomong kon becek isih ngono masaku. Lah aku yo beda lho Mas. Langsung petuk Mas Didot kanca dhewe langsung aku buah tak getne lho Mas. Masa. Langsung buah 1 juta. Lho, iki lho. Tapi dikae. Yo ora, Kok wani kendel men. langsung 1 juta. Lah wis. Tak kon nyusui 975. Apa enak? Dibai dol lho kowe. Wah, wah, susuk. Ora cerita iki ora lawak wis omah-omah to. Iya, Mas. Anakku piro? Anakku loro. Anakku piro? Lu Papat lewe. Das papat anakmu. Iya, dhewe 18. Boleh kok jadi jadi. 5. Hah? Jadi 5. Lima wi. Sing loro gak enak tangane. Wis anak wis ora nek tangane iki. Iki nek tak ganti rumput Jepang. Tutur-tutur. Ngomong ngono bintang Didot ki sae sik enom. bintang duwe anak iki piye carane lho. Kowe rapi tau kira? Aku tahun anu 2014. 2014 rapi. Rabi, Mas. Terus anakmu lahirnya tahun piro? 2013. Kuwi rapi. Ngomong tidak. Ah, wong bojoku meten dhisik kok. Ora tak ngomong ya ngono dijot lho. Iya bener kowe rasa susah bojo weten dhisik kok susah. Lah piye nek ra ditenge kok ora entuk. Aku luwih kaget nih. Ngono dijot. Loro tua ora setuju. Lah loro tuaku terlalu ikut campur kok. Masak Lah Kene ora setuju sebabnya apa? Ora selalu ikut campur. Oh, mulane aku nyontoh kaya anu Nabi Adam karo Siti Hawa. Ki perlu dicontoh. Ki loro tuane ora tau ikut campur. Lah carane ya. Napa? Kok ini sapa ora tuwa. Kok kuwi ya ngono Enak ya guru loro kuwi ya. Ora di loro tua ya. ora duwe. Carane piye ben marang ora ikut campur pengen beruang. Sing penting kudu ikut. Nah, dedet. Kaya aku Iya. karo loro tuaku. Kuwi gak tau rukun. Lah dulu kok tapi pengen marang Berarti aku critakne pengalamanku. Ini pengalamanmu. Lah pengalaman aku ini lah yo dagel. Iya. Piye ben nek pas anu sepi job ben iso duwe duit, duwe usaha ning omah aku Mas. Terus, Ternak pitik Masya Allah. sukses. Ndoke akeh. Nah, terus akhirnya Moro tuwa iri nek mantune Sukses. sukses. Lah kok moro tuwa ternak garangan. Pitik ku
terus Bentar dikirim kemarin lo beli di sate. Enak iki. Iki warna-warnane yo ngono. Lah kowe apa elek karo tua? Aku ora tau cocok karo ya marang usaha liyane usaha apa? Contohnya iki usaha ini sing tenanan iki lho. Usaha. Loh, aku saya sembarangan nek. Wah, usaha apa? Usaha mbok kaya aku to contoh. Apa? Bojoku tak kon usaha. Masa? Kene wong dagelan ngerti nek job iki ora selalu rame. Bojoku tak kon usaha. Tak kon buka toko. Ini pendapatannya piye? Pendapatannya akeh. Lah pas rame. Rame iki yo entuk sok 2 miliar. 3 miliar. Tak kon buka toko. Jam berapa kae? Heh? Jam 12 ini. Tak modali linggis karo Kowe ngomong-ngomong bojomu lah keluargamu ki rampok ngono lho karo masaku kok buka toko masaku. Lah buka awake dhewe kudune lah iso ki awake dhewe buka toko, buka warung kuwi kudune iso ngijeni. Iya, Mas. Contone umpamane awakmu bakal apa rujak soto. Rujak utawa apa lalapan. Nah, iya. Iya carane ben ra kanca-kanca ning kono akhire wong rono ora akeh bakul ning kono, bakul tengah kuburan ngijeni. Ijeni kecruk kok. Sing penting ngijeni ora nek kanca ngijeni. Ah ijeni sing tuku sapa? Loh, ya sapa ngerti kuntilanak wong sak negarane ngono. Banyak kok. Ora apa-apa kancane dhewe kok. Ngiring Mas Dido karo Mbak Sapa? Saputri Putra. Saputri. Mas Dido karo Mbak Saputri dadi pasangan saiki wis rumah tangga sing rukun, aja nganti gegeran. Sosok iki kayane wong lanang sithik, wong wedok ku yo nesu. Aku ngono Mas karo bojoku aku mulih godhe sithik bojoku nesu-nesu. Pirang-pirang dina ora mulih, nggawa duit bayar kok sithik. Wong lanang capopong. Aku di wong lanang kok dikono aku yo nesu lho Mas. Ayo bojomu. Akhirnya aku nesu emosi bojoku. Kowe wong wedok nek dikandani minggat. Emosi. Bojoku tak kon minggat. Akhir bojomu. Anak hujan. Omah tol. Syaratnya siji. Apa? Aku melu. Bapak iki bapak. Ora ana kuwi ora nyambut gawe iki sing tenanan dilumpukne. Dilumpukne kudune wong loro, antarane wong lanang karo wong wedok iki padha nglumpukne. Bener, Ampun tabung kuwi penting. Contone umpamane awake dhewe kan saiki contoh sari to. Komplit kan. Dagelan elek lagu-lagu aja. Coba nadanya. Nadanya Hibur warga masyarakat. Gini di Masyarakat Tapak Rejo. Tapak Rejo iki senanggap dhewe. Bisa nih oleh ngomong Kaya kita maju. Bung, lurahe kalian delok ya. yo wae delok wargane duwe gawe kok. Lurah iki urung tau. Lurah. Lah, lurah. Iso habis pisan lagi. Anu Mbak Lurah Agustusan wis rencana nanggap Enggak apa-apa. nanggap Panjat Pinang. Iki Panjat Pinang begini ya. Maju. Nadane lagu sing enak, lagu sing sekarang, lagu yang keren. Wong kene senengane lagu-lagu anyar. Ngono Mas. Iya lagu hit tas munggah mesti ngerti. Contone Kumpul Asmara. Oh iya. Tidak kelawasi. Lagu iki sing hit kangen mikir. Wah. Mesti bakal. Kadane Mas. Sebuah lagu untuk Mas Dido. Aku nangis gila. Iya, itu cerewet tenan. Iya, aku mau takon kok dia orang lho. Aku tinggal. Ayo, ada nih 1, 2. Janjimu bilang. Ya. Iya. Mungkin orang. Ya suatu sing Ora muni. Ora kuwi. Mbak sing tenanan, ngomongane sing tenanan. Dadi karo penonton iki iso nyambung ya. Lan dhuwur karo iso nyambung. Contohnya wong bijaksana. Kabeh iki samu barang kok dene. Ora nek ya ati, ora. Canone ngerti. Yang jane iki kudu tuntunan. Dadi lembange aja mung sembrono, aja mung iya-iyakan. Tapi nek artine nek tegese ngono. Asu banget. Aku jadi piye? Ngapa kowe iso? Wong nembang iki mbok ganggu lho. Lah sing aku kangen lho, aku ora. Menawa dhewe. Iki kan jeneng ngembang. Ya krek kowe iki lah cocok dulu kangen nembang kok. Nek sodo
Dasar ngomong apa kemana? Nyapa? Mulia. Itu ali kopon. Neng kok kuwi. Nek kupingmu dhewe kuwi. Aku cari diri ya. Aku nyari kumpet tuh. Ngaget kacar. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Aku sesuk melu dagelan iki yo. Mungkin Joni golek Enak sing aku golek sapa, Pak? Mbak Sandirono. Terus awarahu. Aku nangis, aku wedi, janjimu biyen metu muri. Iki kering, tak tutupi kedangane. Enggak hati ketu. Berarti masyarakat ngerti, kok lagu lagi apa itu? Iya kan ya? Iya. Istimewa. Dasar kau keong racun. Nyanyi. Racun kok ya orangnya juga di keong racun. Nah, Bisa tenang. kita istimewa. Wes. Dasar kau keong racun. Baru kenal aja tidur. Istimewa. Ngomongnya sopan santun. Kau agak ayam kampung. Kau kolek diriku, kau lawan diriku, kau goda diriku. Baju aku menerangkan, sayangku melakukan Keong meratu. Oh, lagu keong meratu itu kok jebak putih. Lagu Cita Rowol. Ini mantar Biasa, biasa. Pak, Kayak gini loh. Mulai cilik Oh, ada urutan. Weh, cuman samu cengok kuwi kancane. Manuk empret. Rumono, dadi nada-nadai penak. Iya, ya meneng ta lambemu, kancane lo mikir, goblok. Manuk empret. Jare kecepit. iya, ini masuk cilik, masih cilik. Manuk empret. Manuk empret. Jare kecepit. Wis ora kae bagi buka lagu kene. Kamu aduh tok iso ora? Jadi manuk empret kuwi jare kecepit. Atuh. Ora. Ora. Aduh, Ini caranya apa? Serius. Manuk empret. Manuk empret jare kecepit. Atuh. Buyarno ta kuwi? Buyar bae. Aku ini wis guyon. Apa enek manuk iso ngene? ini sama. Ora enek ten. Manuk empret iki jenenge kecepit yo. Atuh. Oh, Aku
Bisa ora? Sepurane Mas. Nyapa? Aku ra iso goyang. Goyang. Manukku kecepet. Iki lagu. Paham lagu ora iki? Iya ya Mas ya. Makanya di mana aja kayak kono kita cepet. Nah, Santone apa piye? aduh. Oh ya. Sering. Ora. Oke Mas. Iso ora bisa. Iso Mas. Ayo. Atuh. Wis ceritane dak bareng-bareng lho ya. Ya. Ora apa-apa, iki murid anyang-anyang. Ayo sana. Wes muni kok sama muni kok. Sawi kumpret, nek kuntul. Ayo udah wes, musnah. Ambrite. Terus kecepet. Atuh. Orang pasti banyak Mulai iki lho ya. Ayo. manuke manuk emprit kok kecepet Atuh. manuke terus ngubuli Tapi emang ki alit ngono lho. untuk itu Ngaito. manuk emprit lah kok kecepet aduh manuke ora alit manuke nuduli sil Siapa itu? Ayo. siluman berdemi Beli kono. Beli. Kono. Bisa apa ora kowe? kurangin itu Wis iso duduk. aku iya dulu deh aku nemenin buru Woi, aku ki. oh ya coba buktinya sama kok sih aja ngaku 100 Abang ya? Abang. Apa aku? 100. 200. 100 toh? untuk Piro? kalau mati Dengan 100 sakit dadi 300. udah iso ayo kok itu aja weh ada lo duit mesti ngangkat Iki gambar kanggo sokok to. iya Lah yo tekku. tapi 100 dia songkot Abang, Win, anu kok nemu nang ngisor trek kuwi kok. bisa terdi Iki lho buri lho goblok. kalian yang banok Mau akhirnya terus paling oleh akhirnya. Ngerti ya? raiso Kuwi buat kok. iki dudu hak milik kita Rampok kowe. dudu duitku dudu duitmu dudu duit Aku sumpah, aku makan disangoni raiso Aku bakso malah. timbangan yoyoan gitu ya gini adil kuat-kuatan topo Oke. sing kuat ora ambekan paling suwi berhak itu duit Oh aneh, ireng-ireng aku. Ora percaya rek iki. Pasti aku. Kabeh tulisane ya. kene iring-iringin tak tintek kok Piye iki? sing kuat ora ambekan sing paling suwi dhewe Pokoke meneng ya. Meneng gak oleh. ora oleh obah ora oleh tingak-tinguk ora oleh beras Siap. Jar, Wah, ngomong gue gua ireng-ireng ini. Kati tali ini. ora iso ya Siap. ping telu langsung menang 3, 2 1 Ayo
sopo iku ya? Duit 300. Duitmu. Duitmu. Duitmu ya, Dad. Lumayan, duit 300. Tak bawani mulai. Duitnya iki lho. Jare kon meneng. Ah, wis. Duit 300 di. Tanggung jawab kula apa sing kon meneng sapa? Becok dengkulmu tenan. Mana wong itu lewat rene iki lho. Lah kula angkane dhewe lho kowe atiku iki. Wah, dah. Saya kena diket warna merah. Alhamdulillah, rezekimu dah, rezekimu. Pak. Apa? Makasih, Pak. Kong ini duduk. Nyapa? Kondi, akan kondi. Tuwek iki Dewan. Kong duduk. Kemana temen apa? Becek. Apa turun tak ilangi untune. Becek. Oh ini dhuwur nek duit 300. Ndi? Ngerti ora? Sisi kok lho. Tani. Apa-apa? Siapa? Gai. Loh. Kayak apa? Kayak masih kecil iki duitmu. Lero iki duitmu. Iya, Bang. Lah iki Bang. Loh, kayak apa? Tani. Tani sik. Duite. Oh, Maling kawasanmu. Sapa? Belum ora. belum ora. Balik nomor. Balik nomor tak krotol. Lah ra gelem dibaleni. Enek nggonku dagelan. Ya, Lah kok jebuk duit 300. Mati dadi mercon. Iya lagi gak. Saiki ora kok. Saiki wis ora. Enek anu. Kowe nggonmu lah kuwi. Ning kene ora. Ning kene Ora sampe dadi mercon. Ning kene sampe ra iso ambekan. Nanti nek ambekane akhirnya terus masur. Mareng lemes mati. Biyen. Saiki ora kok. Ngomong. Tak ini ya. Mumpung durung cekel polisi. Loh, kayak gitu. Mumpung durung di penjara. Lah, Mosok. Untuk duit delok-deloken palsu apa? Oh, Terus ngono. kan aku tak delok sing ngerti. Lah apa aku sih? Lah tenan iki tak dino. Kok tak nyimpen dhewe. Lah, iki lho. Sing ngasih iki delok-delok iki gambar apa? Ya, Gambaran Pak Arno. Nanggo apa? Nanggo apa? Nanggo ketung. Nanggo kartu. Nek kartu diceblok nih, diceblok iki berarti asli. Contohnya. Iki berarti asli. Asli iki. Iki delok. Palsu. wah dicekel polisi ora nyekel Palsu. Palsu. Lho. Lho sing jelas Pak, parene Pak. Aku Pak. Beda dulu tenan. Umpamane nek malaikat. Malaikat teko ning kene. Mandek ning kene tek metuhi sampeyan. Kowe milih dijabut nyawamu apa dijabut duitmu? Nyah. Ora. Paling dapat nyawaku. Wedi lho. kowe lho Apa? kuwi sapa Bisa. iki duwe wong bintang wong ora duwe apa-apa keramesane kowe duwe mobil ora kowe duwe mobil duwe wong yang omah gede saya keramesane Ini tak kasih mana? Mas, ya lho iki mau anu lho, dumpes digawe lho. bene ora apa mesane ning buritan lho Wong buritan. buritan sapa wae wong tapi wis ngalih ya mbok ning ndi Umpamane malaikat. Malah. Wi milih. aku ora milih ndi Iki palsu. bene palsu tak pamet ora apa-apa tak kei seret yo omah Mas, pengenane ya. Enak dagelan. Iya. Gowo duit. Nemu duit terus gowo. Terus digowo terus dadi terkenal. Lah blonge ndi? mati kok piye Ora tak kecerno.
apa ide ini menghibur. Iya. Menghibur menghibur Didot dan semuanya. Benar. Mau Mas Didot terus nembang-nembang terima kasih. Terus nyanyi. Nek kono dereno dituturi. Iya. Lah aku lawe dhewe nuturi saiki nyanyi wong akal. Siap. Aku. Siap. Hei. Komplit nek. Apa? Komplit. Aku kok anompret iki mlebune angel. Oke. Cek. Kayak. Kan, suka kan. Umur berapa? Tahun 5. Umur berapa? 20. Umur Selawe Mas. Iya mati wong umur ya. Umur berapa? Bahasa aku. Kenapa? Berapa mau? 20 Mas. 20. Berapa? Tapi mau. Nih. Selawe. Selawe, Mas. Naik. Oke. Cakat. Ya wes kono, Bos. Kurang ngono to Mas? Iso. Ora iso. Tak kurangi. Tak kurangi siji. Iya Mas Papa Song. Nadanya. Lagunya apa? Banyuwangi apa jadi didi kepal? Ojo malu kuwi, malu sing nom. Bicara Allah. Aku manut Pak ya. Sembuara Pak ya. Lagu apa? Lagu sing terkini Mas. Iya, apa? Judulnya. Jadi kepal. Jadi apa? Lagu judulnya apa? Judulnya Citiro. Oke, nadanya. Ambil sebuah nada, maju satu langkah, 1, 2, 3, maju satu langkah. Hop. Roti santok. Kotor dawa pindho. Malah balik ini. Maju satu langkah. Hop. Bunda 2 langkah. Ketoken bae. Kedawan teh, materi andani. Oke. Masih. Oh. Oh. Gimana Mas? Coba. Pamer bojo. Ya dari pamer bojo iki ya. Ya kuwi lah macane kuwi. Nah itu cuma Duduk. Do. Sama dong. Do. Kita cocok toh. Sora. Cocok toh. Do. Oke. Lambung dan harus panjang. Paham? Kalau saya do. Set. Diam. Oke. 3, 2. Sita. Ayo. 1. Iki lho padane lho dawa loro iki. 1, 2, 3 iki. Do. Bisa? Ya. 1, 2, 3. Do. Aku gak usah. Bisa. Ku bisa. Ora le, nolak ora le. Ayo. 1, 2, 3. Do. Munggah berarti naik, turun berarti turun. Ya lah, nadanya naik dan Turun. Oke, ayo do ya. 3, 2, 1. Do. Diam. Siap. Ya. 3, 2, 1. Do. Naik sini turun sini. Ayo. Do. Ayo. 3, 2, 1. Kok benar Mas? Kamu pengen beli duit Pak? Ayo mana kok? Duduk lempi anyar sing mbok pamer kene aku. Coba gitu ya, nadanya. Duduk lambi anyar sing mbok pamer kene aku. Stop. Agak tinggi lagi Mas, agak tinggi lagi. Naik tuh. Naik. Duduk. Duduk lambi anyar sing mbok pamer kene aku. Stop. Nadanya naik lagi.
3, 2, 1. Tutu. Ini jenenge maneh wong kuwi alon-alon. Kalau itu lagu udah oke semuanya. Kayak gitu. Joget aku. Joget. Asli di Mas. Sini Mas. Tumpang. Berarti sana tuh kendangannya apa namanya? Benarnya kayu Mas. Jaipong. Ayo. Asli mana? Banyuwangi. Oh, Banyuwangi kendangnya apa Mas? Kok takun. Oh, berarti sampean kendang pun. Orang. Sampean apa sih sini kayu. Asli juga. Kanjur mah. Kayu boleh no. Kayak kendangan. Kayaknya kata umum mas. Setiap daerah aja enak. Lupa apa? Kayu Mas. Jaipong juga deh. Apa ki? Gandrung Pak Benyang. Langgam. Orang Iya. Bali juga deh. Aku kok nyambung toh. Tidak nyambung nih. Lah nyambung biasa. Ini lagi sambung nih jadi. Coba. Dudu. Aku sih nyanyi. Aku sih nyanyi kalau Caca. Ya. Awakmu sih joget. Paham ora? Kakak masuk. Jaipong. Mer. Ya nadanya. Nadanya kita. Dudu. Bareng. 3, 2, 1 bareng ya. Sing vokale kono, awakmu sing joget. Jaipong dari Cak Hengki. Dudu lambi anyar sing kok Duduk lambi anyar ning Aku kan nabur mas. Bali. Asli Rio. Kanjur. Bali identik dengan apa? Meripat itu belalak. Terus maju tangannya ini terus malah. Iso. Nganjuk dari Bali loh Pak. Iso. Pengen apa? Boleh duit. Sabar Pak, saya bisa. Kalau mas. Iso. Gampang itu. Iki lo enak ayo. duduk Tangan nih Pak. Nah, ayo Pak. Bisa nada. duduk Orang enak Bali ini kan. Ini. Ah. Mari. Musuh mulu tuh mas. Isi Pak. Kuwi ya. Ayo orang kuwi. Boleh duit. Ada Pak. duduk Lambi anyar sing ning jero. Luar biasa. Bar. Istimewa bijine piro harga ke biji? Luar biasa. Aja si biji deh. Tak biji 105. Bujur ta. Palu ini Mas. Ya. Luar biasa. Jadi lagunya cuma kan pamungkutan Iya. dari yang belakang. 3, 1, 2, 3 dan ada artis ada di belakang coba. Ada artis? Iya, sing takon joget di depan. Oh. Banyak itu. Ketak. Biji loro tuh. Oke.
Nek, aku nak diceluk-celuk di prank mana iki ora. Feeling aku iki aku. Iki Nedil Sugeng Rawuh. Bukan dalu. Sugeng Rawuh. Ini juga temannya Nur sama Mbak Saputri biyen itu Mas tadi sebab seneng karo kene iki melok kene terus biyen Mbak Saputri sering karo iki. Iya sepurane Mas Putri. Ini kudu ati apa-apa pe mangkene mantan. Apa? Mbak Saputri. Bakut wis tak tiliki. Senasin. Seneng berarti ya iki. Aja sembrono. Wis Mas Didon saiki wis menjadi hak milik Mbak Saputri. Wis janur melengkung wisan. Wis janure ora apa-apa, Mbak. Ambek aku kan gak iso meteng. Penae kuwi ya. Arep meteng ki wong dikethok wisan. Agak maju ke depan, kita joget-joget bareng-bareng masih bersama. Ya ampun iki mah dilut ini. Yang dalammu piye? Ya Allah. Aja nesu ngono ah, aja nesu. Gini. Tidak. Ini arit apa ora? Ini lho Mbak Adol. Kacol. Ini lomba kabur. Oh alah. Rin gurin. Ngerti aku. Aku ki yo iso nyanyi kaya wong-wong iki mau saya iso. Rambut. Tapi dia bisa iso coba. Mer. Cek. Loh, Cek musike ngono. oh kok enak icek iki. Cak bersama bergerak. Cek apa Pak? Oh, ya ampun Pak, kamu perhatian banget sih Pak, sesor. Nyanyi Mer, yo, lagunya apa? Cek Mer. Yo ngono ae. Oke, jalurmu piye? Ana variasi dikit Oh, variasi. Tek. Nah, buku piye terus aku variasi. Ini lo pernah. Cek udah ya. Tumi bojone jaya, tumi bojone jaya. Ya cepet-cepet masamu aku apa? Tekone. Itu lagi mangane kroto. Tuh kan, akhirnya gak lucu nanti. Duh, percaya loh. Kan gak lucu. Sabut bisa. Sabar. Wes toh. Sama Ini kali gak lucu. Aku suwon. saya sabar. Jangan sing tahu cara mau bisa tahu. Lah karo awakmu senengamu koyo ngene. Wong iki lagu koyo India koyo Pak Kundat lagi lagu India. Coba Langsung des dadi. Muskurane di wajah tumho. Dilatang ya. Lho kok aku ki es krim. Ora mate iki wedok tenan lho. Muskurane di wajah tumho. Gunjungannya 14 Mas. Terus no. susi tak setrum. Terus no. Di wajah tumho. Gunjungannya di wajah tumho.
sih. Oh iya iya sih. Rebutan rek. Berarti ayu. Alah, enggak bisa. Masuk banyak. Boleh sesurat. Boleh. Boleh sesurat. Masa aku wong iki dhewe lagu iki dari kamar bojo aku. Bapak supaya lho, bayar. Kalau liane iki. Enak ya baton tali. Ya Allah, contoh mau ngisor noto itu lho. Ribut-ribut ini lho kulitnya. Main banyak anak. Pelan. Ayo coba. Boleh curiga. Iya. Keduren Mas. Boleh boleh keduren. Lagu India. Boleh. Boleh curiga. Boleh gangguan. Allah. Ya. Oh, Sampai nek ora seneng, dia tuh ono surat. Ora seneng juga di pengadilan. Ya apa lo? Hei, Yang kita kira ganda. yuk, pamer bocor 3, 2, 1. enggak sih nyanyi saya. 3, 2, 1 jam. Boleh
Mulya kanthi pamungkasing tempat kalau ada sabun paripurna pemanggihan kita wonten ing pedal dalu punika. Pendidikan terus pungkasan kok menawi wonten tawaran kawasan ageng saking Budaya Paten Kang BPS menawi pinangka pasti welani lanjut Allah sabda sumitra Allah tak